dun hmm. saka gunung lokopala begawan wisrawa lan dewi sukesi wancine ing surup surya dalan-dalan kang rupak denya lumaku amung saka weninging cipta ngidhak rikemarung ri, ri bebondhotan medhun jurang trebis datan wigih mulat sang begawan wisrawa ngawuningani garwani ra ingkang ngandhut wis ngancik sangang wulan Lampai sang Begawan Wisrawa nuntun Dewi Sukesing nganti mbrosot keplorot aneng selo-selane wit gurda mandira kang gedhe banget. Peteng dedet lelimengan amung ana swaraning manuk-manuk kang munyo aneng sak nduring wit ringin kang dhuwure luwih saka 50 meter. Amung ana kewan galak kang mapan ana sak jerone wana kaya macan singa barong ula kobra ula piton lan panung sak panunggalane sak katah kewan-kewan gegremetan padha medal awit ngawuningane ana manungsa kang wani mlebu ing alas wanci dalu kagiat sang begawan Wisrawa ana ula malang aneng dalan arsa nyate ingkang garawa cukat rengginas begawan Wisrawa ngenyo anyingkirake ula kang mapan ana tangane Dewi Sukesi dawah kantoko sang Dewi Sukesi gletak aneng sak ngisoreng wit ringin ya sang begawan Wisrawa nyempal godhong gedang minangka lambaran sare marang garwane Saya dangu. Saya dangu kandhutane Sang Dewi Sukesi tambah dina, tambah umur. Nalika semono Dewi Sukesi nglajengaken lampah, lampahnya Sang Begawan Wisrawa lan Sukesi. Busanane saya suwit tambah cumpang camping awit, wiwit ditundung saka negara loka pala lo ra entuk gawa barang apa wae kajaba amung pakaian kang tumemplek aneng awake. Tambah umur kandhutane Dewi Sukesi wis ngancik sangang sasi 10 dina. Wis ora maneh ragane Dewi Sukesi. Arsa nglairake punang Jap bayi Hai si tak bayangke Hai ing ngaasi nduwé negara Agung tur gedhe sugih terus ditinggal perung amarga Hai kodrat kang ora bisa Denwi Rati terus mapan amung ana sak ngisore wit ringin kang gedhe minangka atap Apa maneh arep nglairake jabang bayi? Yuh. Hmm. Dah tangisit wis rawuh lan sukses. Nampa pahukuman kang kaya mangkono, sing biasane urip mompyur mewah, jalu apa keturutan, dene saka tumindak kang ora prayoga andadhekake uripe malih ngrambyang. Iki padha kelawan kahanan saiki. Sing biasane padha urip mewah dolan ngentek kredit negara plesir ning luar negeri kanggo dite rakyat kang padha pajek pendak Terus saiki diwalik grembiyang 180 derajat Ora oleh lunga ngomah alias di rumah saja akeh toko-toko padha tutup mergo renek sing tuku pasar ditutup amarga dikabarke enek penyakit kang diarani corona lan sak panunggalane cobite penggalih. Lanjut maneh. Dateng nasibe Wisrawa lan Sukesi mendah atine remuk bubuk ing atase duwe negara malah lairan wae ening tengah ngalas. Ora enek dukun bayi utawa bidan kang nulungi. Saya banter Dewi Sukesi anggone ngempet loro Yon jerit sak naliko gaya kaget wong sak gunung lokopolo Jangan lupa subscribe, like, and comment di channel YouTube Sanggar Wayang Gegen. Salam air putih.